Mimin Mbak Apri ini kok di sapa dulu. Kowe tak pikir-pikir wedok asli ning karo Apri kalah ayu. Elek kowe. Mungkin mboten apa. Aku tak ngepek Apri po, Kim. Ampun. Ajeng ki napa ora. Ya minta anggo dolanan. Tak cathut, terus tak cul kene. Tak goleke jepitan rambut ya. Tak sapane ya ya. Nggih, ngatos-atos. Sugeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri, wah jan. Kok rada telat niki wau. Sugeng dalu Mas Bagong jane mboten telat kula. Oh, pun rawuhe tau to? Jam setengah sedasa sampun dumugi mriki. Oh. Wonten kendhanipun Bapa Ganevo, Mbak Mimin yo bintang tamu. Hmm. Mengke le dugi lemlebet ragi telat mawon nek teko gasek jenenge among tamu. Dadi pancen disingetke langkung rumiyin. Nggih. Lho. Jenenge bintang tamu niku hukume wonten 3 kok. Napa mawon? Siji nek teko telat, loro bayare dibeda ra ketang 50.000. Nomor 3 golek undak-undakan piye carane. Sing terakhir niku golek undak-undakan piye carane maksude? Nggih, pripun pendekatan secara psikologisnya gimana ngoten nggih. Mboten pendekatan biologis lho, psikologis lho. Nek biologis kula terluka malah dedek. Jadi nyenengane pondokan ket wau ngisik-isik pupune Pak Ganevo ki nek maksud tertentu. Ojo banter-banter jenenge Pak Lurah kok doyan karo kaya ngene. Pak Lurah ki ra doyan. Lah, doko. Walah jan. Ora. Pak Lurah menika merga piyainipun niku kepenak ngono lho. Alus piyainipun, Ji. Wong kula niku aja kok pos Pak Lurah itu tidak menempatkan diri sebagai seorang lurah. Kula mancing kowe dikancani karo Pak Lurah niku. Elok luar biasa, Ji. Masih nonton teng dimancing, Pak, teng Blumbang. Kula kancani. Lho niku nak biasanya lurah niku nak moh sapa Blumbang paling ora ya sapa diskotik paling ora lho. Kok malah diskotik to penyan menika kok ya. Kok diskotik lho penyan. Umpamane kok nggih, matur sembanun. Derek bingah saged ngestreni pagelaran ringgit ing dalu menika nderekaken panjenengan. Lho iki mau mung arep nyenengke bapake lho nduk. Aku nyen bersama menika acara menapa? Menika wetonipun bapak. Bapak menika remen mirsani ringgatanipun Pak Seno saben dalu streaming menika mirsani. Dados nek putra sing ngerti kersane wong tua ya kaya bengi iki lho nduk. Jumeneng sampean niku. Aku lho jumeneng piyayine pas sing ora. Ji. Ah. Tulungan nduk. Allah ya. Nulung apa enggak? Mangsaku kok situs penyiksaan. Nah, ngenten iki rak ketok piyai akeh. Ketinggal kula wau sakniki ayu lho. Nyen mirsani mriki. Lah face to face gimana? Penilaian nek selama ini sing ngalem kan Apri pun biasa. Jenengan dari hati nurani yang paling dalam, nek elek ya omong ndika elek, nek apik ya aja tido-tido ning ngalem. Iya, Pak. Ngalem apa, Pak? Neng iki ora piye-piye lho, Mbak. Mboten pripun-pripun, Ji. Kacamata biasane rak kacamatane limbo. Nggih. Limbone wedok niki kacamata. Kacamata pria. Pria. Nah, Ji, Ji, Ji. Sampeyan pancen bengi iki rada beda. Heeh. Terutama di sini itu lho. Ning nggon pipi niku. Bless all. Nggih, kaya bar dikeprok bataku. Kowe iki Mbak ya duga-duga. Iki wong iki piyayi ra mudeng. Kosmetik tata make up aja ya wajar wong jenenge wong lanang kok. Maksude ngene iki men pipinya tidak kelihatan keriput tapi kelihatan menonjol. Lho, ngeten iki. Kayak tak tirus ngono. Ora tirus men menonjol dadi piye innernya dadi keluar memancar auranya. Oh. Ora nyandak nek doran. War pengen menonjol. Menonjol. Tenan, tenan. Dini yo. Dini. Ketok menonjol. Nggih lho, Nduk. Bengi iki ora diadani hura-hura iki ya ora. Iki pentinge anak karo wong tuwa. Mergo mulyane wong tuwa kuwi. Ya wis bari ten ngene, Nduk. Kadang sok wong apa karo sak kecap do sak kecap. Nek awake dhewe dosa zina kuwi sok ning akhirat sing nanggung. Ya. Dhewe dosa maling sok ning akhirat. Ning nek dosa wani karo wong tuwa, donya ya kena bebendu, akhirat ya kena bebendu. Nggih, mula sing isih ketunggon wong tuwa, ayo do mulyake atine wong tuwa. Nggih, tiga amaliah Adam yang tidak akan terputus amalnya. Satu. Siji
Ya kuwi ilmu manfaat, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat nomor loro amal jariah. Lan nomor telu putra kang soleh, kang solehah, kang isoh junjung asmanipun tiang sepuh, isoh mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Marake anu ya kuwi, dadi kaya Pak Ganifo lan garwa putra iki ya sing kaya bengi iki wis jamak lumrahe. Iya iya. Paribasan wong tuwa wis nimpal tayu yu dhewe, awake dhewe rung nimpal tayu yu wong tuwa. Lho, rung sak kuku ireng ya dhewe iki bekti karo wong tuwa. Betul nggih. Leres ta menika? Leres. 3 juta kok ya. Wis mundak, mundak. Nggih. Padahal asline sampean iki ngerti asli rega sampean iku teng mriki niki sidharum mriki niki. Saiki wis glelinge ra jamak-jamak. Kula nek mboten semanten kali apri, mboten kok. Wah. Nek ya mboten apa-apa, wong ngono iki ana rega, ana rupa. Nek rupane sampean mang dandane. Lho nek peten salah e. Ana tembung ana rega, ana rupa, kok rupane tetep kaya ngono, regane mundhak. Lho menika karakteristik pun benten-benten. Lah nek kowe piye? Nek kowe rak mung ayu biasa. Ayumu ki biasa. Kok biasa? Nek aku sak dhuwure ayu. Oh. Dadi sing kene ayune nang kene dadi kene remuk. Dadi ayune ki maning dhuwur. Sing jeneng wong ayu batas manusia itu cantik. Cantik. Nek di atas batas manusia berarti sampean lembut. Nggih mboten, ya. Ukuran mereka subjektif ngaten. Matur suwun. Lho, iki lho, luar biasa lho, Mbak Mimin, Mbak Apri itu mengangkat penonton streaming. Saiki piro? Baru malam ini no 7.100 penonton streaming. Aplaus buat penonton yang ada di luar sana. Matur sembah nuwun. Wah, Mandala Kridawe sesak nang ditunggu. Iya. Sakniki penikmat wayang itu tidak hanya orang tua, Mbak. Anak-anak muda sakniki nggih pun sengkut gumregut mirsani wayang. Mergo Pak Seno dalasan pro kanca warga laras menika ora mung piyai sepuh tok sing dirangkul ning piye cupayane kanoman sing paribasan dhisik durung mudeng wayang ayo dirangkul. Ibu-ibu sing biasanya sore wis ngantuk ning dalem saiki ya kersa mirsani wayang. Bocah-bocah sing rumudeng lakon saiki ya ngerti wayang. Mergo kejaba ana Pak Seno ana Mimin sing bakui mimine kuwi kok. Lah kowe iki terus ta bakune iki Mimin. Lah terus arep go blangkrah apa tak takon. Ya nyuwuna pirsa Pak Dalang kuwi. Mbak Mimin itu dua-duanya itu punya kekuatan sendiri-sendiri. Nek Apri. Mbak Apri itu kecantikannya nuwun sewu arep apa panjenengan niku piyai kakung ning iso nuwun sewu lho niki asli lho kenyataan ning secara apa ditonton niku pancen wong wedok asli kemasanipun wong wedok asli wae iso meri lho Mbak Apri kok dadi iso kaya ngono ya aku sing asli wae ora iso kaya ngono kok lho anek Mbak Mimin Mbak Mimin Mbak Mimin memang uteke sing apik. Kok nggih utek niku lho intelijensia mbok ngoten niku carane Miss Universe niku putri intelijensia. Alah kok rumah wis ketok to lho. Nah, kowe lakune trigal-tregele lho. Kowe kaya jamané Krida karek ya ngono kuwi. Wis pindah kok ora nang Krida. Lah ngapa nek pindah? Bi yo wis ra etuk. Ra etuk nek kejaba nek bar jam 2 ngono lagak etuk. Pemeso. Sing anu tukang becak. Nggih. Anu, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Lho Pak Ganipo wau paring dawuh. Nggih. Mas kula tak misung-sungke tembang sinom kagem bapak. Anjir, cocok menika. Kagem bapak. Nggih. Sak saged-saged kula mengke kudu saged lurah ora iso sinom aku yo. Ya, apa lurah ki mesti iso sinom apa, Mas? Kuwi ora sampe lu omong. Kuwi ora penting kowe. Meneng to? Nggih. Monggo Pak Ganepo, tutup. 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 Papak Mbak Mimin di papak digandeng ditulungi monggo-monggo Kakang Kamandoko Bungsu Cipta Rasa kalian menika emban kandhek sampun nyumadong dawuh kalian panjenengan Kang Mas dalu Pak Gendalu Pak nggih matur nuwun penonton kathah niki nggih
Alhamdulillah terang nggih Pak Ganif. Ah nggih, pawange enten Pak Dukuh barang ini. Oh. Nggih. Monggo pau panjenengan ngendika napa demi sungsungaken sinom parijodo kagem Pak Mesir. Oh. Pelopo. Nggih. Ora dong kula. Ora dong kok nembang. Ah, pengine do niku penonton kan kula nembang. Pak Ganif. Pripun? Kula sakniki nyuwun tulung genti. Pripun? Kangge mriki rak wonten radan panjenengan menika warga Sidoarum. Nggih. Ah, menika ngayojo menika nedeng kenging bencana Imogiri banjir kathah korban. Menika PWKS badhe ngubengaken besek kagem dana sosial Imogiri. Oh, nggih. Monggo matur nuwun. Saged nggih Pak Lurah nggih? Saged mawon. Nggih. 1.000-2.500 rupiah sangat berguna bagi saudara kita yang di Imogiri dan di Papua kita ini ora kleru mawar dikirim ke Merono. Oh iya, iya apik kuwi. Wis gedhe mubeng kere-kere kuwi. Pak iki lho. Iku relawan. Relawan kok ya penyan menika kok ya. Bagong sing ngomong kudu kula. Bagong jeneng kurang ajar ora. Lah Bagong niku rak sumbere jenengan kok. Monggo Pak. Tulung dolaku utama seni wakti kayane yo Mbak Apri harus di tumrape wong tanah jawi ini kok. Oh, sampun pas, Pak. Tenane. Kayak ngalih banci mboten sampun. Oh, nggih. Kula agek pisan iki lho. Jejer ale. Mbak Mimin kali Mbak Apri. Raosipun panjenengan kados pundi, Pak? Pripun, Pak, raosipun ingkang jujur lho, Pak. Kok ya beda. Beda karo bojoku niki lho. Bentene yen pundi? Pripun? Kok tambah ngene lho. Pripun? Tambah? Tambah pripun? Tambah mumet. Nggih, mumet to nek ana Mbak Mimin, Mbak Apri niku kabeh awake atos kabeh. Padha. Tur tekan esuk ora tekan nggone lho, Pak. Dalane buntu. Wong agung ing ngeksi gondo. Pas mboten napa. Oh pas. Mboten napa-napa nek perlu malah mangklerokke meli. Oh nggih. Nek kapiken kok ora dijarine lho. Nggih, mangke ndak ngalahke dalange gitu. Yo tak pujek-pujekke yo tetep elek. Wis lurah iso nembang, anjir sing do nembang ki arep ayu sok kapan. Benjang mawon gitu. Ke Jelan, Pak. No. Ke Pati Amar Suti Mampir
Neng tetep wajib diapresiasi Pak Lurah iki kersa nembang sino mergo kepengin misungsungke kagem bapak neng Pak. Nggih. Wah angel tenan iki gamelan ternyata nggih susah nggih. Susah Pak, paling susah. Gampang didol. Ah nggih. Purun po? Napa? Nggih kula purun po. Mboten. Oh nggih. Omah ditawani. Binepsu topo bro si kucing penak. Oh nggih. Yeah. Slendro. Slendro ya tibake ngono. Si anjing. Si anjing liku. Eh apa manut kanca-kanca? Ya. Ama mango. Kerso apa? Ribon. Kerso. Nggih.
Nek wong wedoke garek manut ya. Napa? Poine rak panjenengan kula. Mangke tak kurangi amplope mboten napa ta. Pun nek kira-kira ora gelem rasa dinyang, Pak. Ah, nggih, Bu. Do lele wae senengane. Kuwi ngene iki kake kula mawon. Padha wae. Sampun nuwun Pak Ganepo. Pak mboten tegel rasane ngatur kula. Mboten niki. Mangke amplope tak kurangi kan padha mawon. Nggih ta? Betul. Ora di teknik ngono kuwi. Wah, nggih, Bun. Monggo matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Matur nuwun. Nggih, sembah nuwun Pak Ganepo. Sembah nuwun Pak E. Kula bonisi purun mboten, Pak. Apa? Yeah, Gusti paring ana pangapura. Upama aku di pripun rasane? Upama kula iki sik rasane pripun? Nggih nek kula teng trecep nek njenengan pripun? Rasipun nek kula teng trecep lho niki nek kula. Dijun Mbak Mimin ngoten rasipun pripun? Rasipun pripun? Jujur wae, Pak. Jujur. Jujur nggih. Nek pancen mendingan menikmati nggih mak ngendika mboten ana apa. Kemeranyas. Kemeranyas. Kemeranyas menawi Mbak Mimin menawi nyobi kula. Oh nggih. Menawi kula pripun, Pak? Adem. Bedane apa? Mboten ya. Kula yo ora ngerti. Pak kemeranyas. Ha nggih niku kemeranyas e. Niki adem. Ha nggih niku nandake nek sing wetan anu sing kidul niku panjal maning demit. Nek niki nek niku ampun Pak. Oh ampun. Kula sing ngejak bendina wae dhewe. Oh nggih. Mulane kula tak jajal. Ampun. Oh ampun. Nggih pun ngapunten. Sembah nuwun lho Pak E. Sakanipun. Kok ya repot-repot barang ngono kok ya marahi Pak Dukuh rak ya pekewuh to iki engko. Marah-marahi lho Pak Nyan wis senengane. Ampun sok kulino ngeten niki. Ngeten rak ya marahi ora prayoga. Jan malah rapi nak marahi kancane. Nene nek rapi nak tak gawake ne. Ampun jenengan niku pun yoswa mekendak. Kiman golek tunggale ngunduh kepancing. Agene kok muni rapi nak wong kok sok basa-basi. Mbok wong kaya kula dikae nggih matur nuwun kok meh semanten ngono wae. Terus terang. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Nduk. Wis ayo lebokke kotak amal bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mabet kotak amal. Nek tak dudaene. Monggo. Kula riyen mawon muga mang dudah, mang bongkar, mang brengkal. Rene, rene, mang dudah nggo petel. Kok kaya buka gembok petel. Cih, menika kathah pamundutan. Kathah pamundutan kula. Sanyuwun gending pangatak saking Sinomania. Cih, pangatak wonten amplopipun nggih. Nyuwun lagu Podang Kuning utawi Slendang Sutra Kuning. Sugeng tangga parso Mbah Mesir saking kula PWKS Kota. Ki bonek Mbah Tommy. Oh iya. Mbah Tommy ini luar biasa lho piyane. Nggih. Piyane wis sepuh. Nggih. Kula mayang ning Jakarta wis numpak montor tekan riko. Saking tresnane kali jenengan nggih. Nggih, mbok kula ya dua kemungkinan tresno apa rada edan. Aku ora tuwa. Lah tekan Jakarta kok numpak montor dhewe iki lho. Nek eneng apa-apa ora ya mesake to. Nggih Mas. Dipun aturaken Mbak Apri. Anjir. Ya Mbak Apri. Selendang Sutra Kuning nggih. Derek, derek. Sampeyan niku nembang apa-apa apik kok. Kula, kula sing nawi Mbak Yu kula. Pun mboten, kula mboten ajeng komentar nek Mbak Yu. Ya wis tak lungguh wae Pri, mong ra tau. Mboten ora apa-apa, aku ora apa-apa. Wis ben ra apa-apa. Enggak ya toko. Syukur. Syukur. Kona nyanyi yo pri ora apa-apa aku ora apa-apa. Kowe iki aja kakean. Aku saiki ngene kok pri wis saya tuwa ya aku ora ngopeni gurem ceceker ora ngopeni swara-swara sing ora penting aku. Lah piye to? Wis ora beras ora menir wis ora gagas ora mikir aku mung saiki yutun suwan Gusti wis ngono tok asrane. Kapan? Ya kok kapan ya sesuk maksude sangune. Iya. Ya ora sesuk wong ki sing sabar. Seniman seniwati kok cugetan aten. Dan itu pun kesangatan kok melebih batas-batas norma kok punan kok. Kesangatan pi aku muni piye? Nek sing niku rasah nyuwara ae, rasah nyanyi ngoten niku. Kula ra ketang sithik-sithik ya mudeng. Contone judule apa? Slendang Sutra Kuning. Nyanyine piye? Pramudeng. Oh, ayo ngadek. Bawa kowe bawa. Ngadek aja kakan lungguh. Iya. Niku ndak senep. Ndak senep. Ana sing ewoi-ewoi. Menisme kanggo jiwa agawe agawe
pentas kok ya suarane ora antek lho jenengan iki jan. Niki mboten ngangge lara kok. Lah mboten ngangge lara, mboten niki mboten butuhke dokter. Lah terus nek awake pegel-pegel gar mangan kembang kantil kok niku. Lah kok iso kembang kantil? Lah ya kowe iki jane kok dukunmu kembang kantil. Padake demek. Ya nek gagas fansnya Pak Seno itu lho. Maneka warna ening wae ya. Enek sing kok, enek sing pendekar apa kae jenenge. Enek sing rambut. Kaya Mbah Surip. Oh nggih. Emang ngepit hujan-hujan lho, tak is tak sapa. Sugeng rawuh Kang Mas. Nggih, membira. Nggih. Deni wong. Ajane sampean ki luwih viral meneh nek gabung rono. Nah. Kula gabungi ora apa-apa. Kok nek ngantek dirombong piye kae semono ya dedek terluka. Gayane. Dedek piye? Sampeyan kae wis do nyandang kaya ngono sampeyan dadi si mriko nyandang pocongan. Kok kaya teng tugu Jogja. Aku arep nganggo rok mini ya, Tri. Alah, rok mini. Wong sikile wis teng tretep. Terus nganggo mini set ngono. Alah, endah kanca-kanca warga laras ora kok bernabui malah ger nyawang aku tok. Nyawang mergo prabote sapa tekan kendindi kok nek nggo rok mini. Heeh. Kaya kaya kelontrong. Apa kang si natya upama mundut Mbak Mimin. Pripun? PWKS menika nggih mboten sekedar penggemar wayang tapi bersosialisasi untuk apa saja. Jadi memang malam ini mumpung bisa merawuhkan banyak sekali piyayi. Nggih. Peduli soal bencana Imogiri dan pokoknya banjir sing wingi ketekan banjir kuwi karena permintaan dari PWKS di luar-luar Jawa. Monggo Pak Awi ngumpulke dana kanggo bantu. Niki kula siap saking Pekanbaru, niki kula siap saking Jambi transfer. Lah ini terus tergugah untuk mengirimkan bantuan. Nggih, ngono ya. Monggo. Tidak hanya bersimpati tapi ya berempati melu ngrasake. Mboten mboten nominale mboten kudu. Nggih. 1000, 2000 nanti kita kumpulkan untuk membantu saudara-saudara kita. Ya. Nggih. Yang di streaming yang dari luar Jawa monggo saged transfer kagem membantu. Ya, ngono ya. Mas, engke. Ya. Kuwi aja lali lho ya. Nggih. Ya melu antik. Oh iya. Pak Cito saking Medan, Pekanbaru mbok bilih biasanipun menawi ngoten kok. Heeh, mirsani. Nah, ngono kuwi adil. Nggon panggung dunggahi dos. Men penabuh-penabuh don nyumbang. Nggih. Wis ah ngono. Dadi awake dhewe ngumumke iki ora meng meng udu cangkem. Malu kae sinden. Wah kene tak lebonane aja kuwatir. Oh alah kok malah. Senjata makan tuan. Ora apa-apa ora masalah. Lho, padake cah tipis. Pas. Ya. Nggih. Nya diderke. Ayo sinden-sinden kuwi ha ora meng go tuku lipstik. Apa iki kok meng 2000 iki? Piro kowe? Oh, padha ijone 50 kok ya. Ayo Prastiwi ora ricik ayo. Paling lebokke cepet ayo. Nah, matur suwun. Oh, nggih, monggo. Nggih, monggo Bu Kasil, sembah nuwun. Monggo ah, bojoku Mas Solikin. Kok mak klutik ning ora apa-apa penting ikhlase. Mak klutik ngono aja banter-banter. Ngisin-isin kae aku ora jaga jenengku. Oh alah. Wong ketemu tak sangoni, ketemu tak sangoni kok. Nggih, matur suwun. Mugi-mugi barokah. Amin. Ya, monggo. Terima kasih.
nyolong cemoro iki ya nendi. Wong numpak perahu lumampah tanpa apa om mbak tanpa suaramu jangkung lek Sukimin. Iya tole panut. Senengane kok le. Mbak ya nganggo gelungan, nganggo kepek, suara sing rada metit sithik. Ya dhewe kok kemampuane kok le. Aku diweling kok rasah ngintoin tau wedok ndak akeh wong kepencut. Wong kuwi swara lanange wong lanang akeh ledo kintil kok wisan ngono. Karo sampean kuwi. Ya mesti. Mesti. Rasa tetok umukke kono-kono. Akeh wong do melayani aku. Layani sing mergo piye? Nagih utang. Nggih. Nika pamundutan kathah sanget, Mbak. Mimi kok paoske ndak malah anu nggih. Paking Pak Tukijan. Menyimak di streaming Bengkulu. Oh. Heeh, ta Mas. Heeh, Gunung Kidul. Oh iya. Bandung. Bandung itu kesenian wayang golek Purwawe. Oh nggih, nika kanca-kanca Rondo Gedang Sari. Wow, Gedang Sari ya banjir wingi. Streamingnya cukup jelas. Di mana ini? Oh, Malaysia. Malaysia ya rawuh. Ora rawuh nonton. Saking Cikarang. Saking Taiwan. Wah, jian uket tenan. Pak Haryanto siap transfer. Yang sing penting rekening kirim mriki. Riau. Nah, ya rekening PBKS disiapke. Ora rekening pribadi dosa kuwi to. Rekening PBKS. Rekening kuwi. Panggulane sing kirim rekening pribadi uripe kedungsang-dungsang. Aku iki wajib go bantu wong rekoso kok. Malah iya, iya mangga ya. Ing madyane ing jala niti temagunjing angin jekning pagulingan. Monggo dilajengke Mbak Ampri. Terima kasih.
kebablasan meneh saiki sih. Iya. Ingat nasi juga suwe kebablasan. Ya saking mempengnya ya. Ya. Wah, ayo. Iya saiki wayang wis sih. Nganti duwe anu kok apa jeneng iki? Penari latar. Dancer. Ora meng dangdut. Iya ya pancen ya luar biasa. Ngono kuwi ora kuwi jebono mboten anu lho Mbak, mboten edan lho Kyai-kyai. Oh. Niku pancen tresna. Saking senenge kalih wayang saking ngon kepengin napa nggih. Pokoke wayang niku kudu tetep ada nganti dhewe nyandang kaya ngono bapak-bapak niku nyandang kaya ngoten niku. Joget kaya ngene iku mergo sakilik anu pun menghargai karo wayang. Dadi sing iso dijogeti iku ora mung lagu-lagu nganggo musik. Gamelan niku nek dirasake ya dijogeti ya. Sekeca anjing. Kok kowe ngerti? Ha wingi dene Gunung Kidul iki mulai boncengan ya wong loro. Niku kok njeh goncengan iki wau kula pangeten mergi ya. Gak udan-udan tekan patok yo iki lha iki oh lah iki apa mau kaya apa? Konangan gak ra ngagem jasudan tili-tili piyai loro biyen tak kira pertama kali ngerti tak kira rada petuk bolsing rada petuk aku nggih Mas nggih rasa basa nggih pun mboten apa-apa nene mboten tresno saestu kalian ringgit ya mboten diriwangi terus ngaten lho ya nggih aku tak riwangi pengin srawung kanca-kanca warga ras tak riwangi dandan koyong rak mung pengin srawung jane kurang totalitas nek ngono kuwi kudu luwi mas-mas loro kuwi no ya piye ora ono sing seneng mbek aku lha kuwi kan golek apa tak takon yo hawane ngene iki yo butuh kehangatan to ae sing kekep cagak kuwi wae kehangatan iya matur suwun.